Dan jalu bocange. Selamat malam bos. Alhamdulillah dipercil awak edhe sowan ning Purworejo. Ya. Menghibur sedaya para warga masyarakat Purworejo. Hebat Purworejo temboke dadi wong saiki. Luar biasa lo dipercil iki. Perkarane mung apene ndelok dalang pedet. Lautan manusia. Samono mbane mbak mangane ya beras tok padha. Beras ya tiwul tempe bengok bareng kuwi panganane lawung kene. Mulai gede cilik enom tuwek lanang wedok mlumpuk dadi siji. Tumplek blek enek ning. Luar biasa pokoke dik percil. Iya tenan awake dhewe wis ora usah rasa aja omong. Iya dadi awake dhewe ning kene iki kudune berjiwa yang baik padha. Sebab apa? Hari ini adalah hari yang sangat baik. Hari yang sangat baik yaitu bersih desa, bersih desa juga apa ki mengeti suro suran uga hari 17 Agustus Agustusan kuwi apik-apik dina telu didadekno siji iki berarti lurae ngirit nah ratek okeh ragat okeh lah apa meneh ngirito te lak pagelaran wayang koyo ngene ya apik padha apik apa neh sesek ana masalahe awake dhewe ngene dik percil awake dhewe sebagai seniman iku kudu bisa menghibur kabeh para warga masyarakat ben masyarakat kabeh terhibur apa meneh ibu kepala desa panjenengane ibu Subayem ah Ibu Yem Suti. Ibu Suti. Ya meneng ta tak tabuk usah neng. Melok apa ngene-ngene. Rusuh ya. Ibu Suti Yem didongakne padha masyarakat. Masyarakate ya ngono. Sehat wal afiat. Amin murah akeh rezekine, murah sandang kelawan pangan. Tinebehne saka godha sangsaya lan nah. Sengkala bilahi kabeh lunga. Amin. Desa Pak ayem tentrem. Ayem tentrem kuwi sebab apa Pak Dolak wis ayem matine tentrem pikirane insyaallah imane ya tetep ya kuat imane mesti kuat hebat warga Purworejo Purwo masyarakat oh tak juwates kan ngrusuh ya ya jos tenan kowe malah susi kono lho ngrusono urusono debokmu lho napa ngrusi kene masyarakat tumblek blek kaya Purworejo Purworejo Purwo ki wiwitan rejo ki wis ngarani wiwitane kamulyan wiwitane rejo ya dimulai saka Purworejo ngono dik nek pengen mulya wiwita saka kene Purworejo dadi omah ning kene ora usah omah ning liyane lah pokoke masyarakat dadi bengi iki ya apik tenan padha ya. Ya. Iki jenenge dono weweh. Dono weweh. Dono rasa. Menehi hiburan ning nggone warga masyarakat jenenge sedekah rasa. Wong sing gelem sedekah ora lokak malah kebak. Ora wutah malah wutuh. Ora rasa ya, Pak. Nyapa sih? Aku ya omong kaya kowe. Ya ndak ngomong lho, ki omong awet nek mangan nek 3 jam aku ora ngendhek kok e. Kono muni mulai sore kancane meneng ae. Kene lagi ngomong 5 menit telemu nyentak-nyentak. Tak rupane kaya kijing. Ya alang rupane kok genset nek omong ae Mas aku. Wis ndang ngomong nek ngono. Ngomong. Meneng dik awake dhewe ben. Aku kaya kowe ya. Warga Agung Purworejo dadi desa sing barokah. Yo mbuh. Ya. Ben ngono. Didongake masyarakate ayem tentrem ora ana sambikala sawiji apa prakat desane ya ngono ya Dik Mas. Terserah karepmu. Kancane omong. Ngomong seneni ya. Seneni. Mangsane kaya iso-iso mulai sore nyocot e ora waleh-waleh. Kancane omong. Ora ngekek kesempatan lho karo kancane ngomong rumangsane kaya iso omong dhewe ya. Ben biarne. Ini kaya dipadu ditanggapi ya, sidik iding ngono oleh rene ya telepon aku lah iya ngono ya serana ngono ya duwe ya wis entek lho kok bisa ya lang ini kelakuannya pula yang ngono kuih pak lah iya untung wangnya rakrungu dirasani lah iya mas ngalor ngidul ngempit pitik eh rupanya kata kaya untulan iya iya mas enggak jadi aku kan karo sampeyan. Nyapa? Maksudku omong ya wong telu ben penak dipidanget lho. Dadi antarane dalang karo karo dagang. Oh, pengen melok. Melok. Entar rene. Ya rene lak melok. Yo,
Enggak maksudku omong-omong iki wong telu bareng lho, Yang. Apa jadi... iso omongan wong telu bareng njajal nang sampean omong, Tang. Tang. Omong. Desa Purworejo bareng masyarakat Purworejo lan kudune wong telu mulai saka gedhe cilik. Iya, Pak. Piye? Enggak ngono, Yang. Piye piye? Jare ngejak bareng. Ngejak bareng. Itu, ngene lek, ngene lho. Sahur manuk. Oh, sampean paraku omong terus muk sahur manuk. Oh iya, iya. Warga ing Purworejo didongake bebarengan iso tembe. Kuruk-kuruk. Masyarakat ayam tentrem jeneng permanen perangkat. Kuruk. Oh. Pak. Decel detok ganowi. Piye? Apa to dik long? Ra uwe-uwe ra iku. Apa to dik det? Ya rek. Piye toh kanoi lo aku omong sahur manuk ki tegese aku omong gentenan karo dirimu ya omong lo bareng emang bareng keliru gentenan gentenan sapa sih aku sih terus dek toh dek cel ya ya dek long lah piye toh keadaane dek det dhewe iki wong ngomong ya nak ya ngomong ah aku sih ya dadi desa sing barokah wargane ayam tentrem jinem permanem wis eh Pak pancen bulurahi wong hebat dik percil ya. Warga masyarakat diklumpukne sakmene mbane uga njaluk urunan iki berarti bulurahi termasuk lurah sing bijaksana amin aku wis ya. wis ya bengi iki alhamdulillah gak udan wis ayo ngono ngomong ndang jare gentenan ya. Lah kok cuwekak Mas gentenan iki amrih serasi setel kan sepelan iya to wong elu musuh dalang ki mbok liyane iki to Pak dalang awake dhewe melok dalang ndi-ndi lancar lho melok awakmu ora penak belas iki nyapo to jajali heh bundeli bundeli kirane bundeli sisi iya to jane goblok sing goblok karo sapa berarti ya boleh kena keadaan sapa tekane penonton lho ya penonton ya do ngerti nek sing goblok sinten dalange napa dagelane. Halo, lho dalange iki lho. Oh kancamu kuwi medhi, kancamu. Ya jajal teko sing sing kono. Sebelah kono. Sing kono jajal. Sing goblok dalange apa dagelane? Kuwi lho campur sari gawanmu ora ngiwangi iki lho. Gawanmu muni dalange lho. Salah. Khusus iki. Muni ape aku iso lolak-lolok ape nene ya ape aku tambahi campur sari ape dalange apa ape dagale kok goblok to wis antarane loro dagelan karo dagak dalang lho ape dalange apa ape dagelane ngomong dalange wong durung tak bayar kok ya jal ngomong wani yo kowe apik apane nah kula iso bayar iki kok kapok kapok rosok ora kowe nuwun sewu padagelan iki lagi iki lede dagelan nyeneni dalang wis arep arep iki Pak ngesane iki dijamong nek siap Kang ya siap Pak to salam ono Pak to sakne ganggu mau colong yatim piatu lah yo jak apik nggon kuwo mau cepet gak iki lho apik iki iya iya salam dosa we salam ora lah salaman kok gua salami wes wes jan ngomong lop wes kena iki suwi-suwi sirah kaya pincuk iya nun sewu niki teng daerah Purworejo Purworejo ajate napa dalam rangka bersih desa res ngresiki desane. Apa to Pak resik desa piye to Mas? Bersih desa piye to Mas? Desane dikapakne. Dikapakne to. Diresiki, mate diresiki. Resikine gawe rinso apa soklin? Ha. Apa deterjen? To, maksudnya tembung bersih desa iki nyukuri kanikmatan Gusti Allah sing wis diparingi dalam arti iki ngresiki lahir yo ngresiki batin. Oh, wong ra Jawa iki. Ora ngerti. Wong enek wong kok malah disukurne lho. Mosok enek wong liwat syukur ora apa yo mungkin sampean iki. Iya ta. Dalam arti syukurin syukur karo Gusti Allah yo nyok. Masa Gusti Allah malah disukurne. Iye lho dosa umat nomor piro lho. Dosa lho, Bas. Dadi warga agung Purworejo iki bersih desa iki anu desane didol. Didol.
ben resik ngono ya didolne. Ya ndase kuwi lho. Lah piye to maksude angel lho. Angel omong karo awakmu iki. Warga Agung iki kabeh Purworejo iki dalam arti bersih desa kuwi ya ngresiki desane, ngresiki lair ya ngresiki batine. Dadi dadi ya desa sing ayem tentrem ngono lho, Jo. Lho balik desa kon ayem tentrem apa kenek? Lho kuwi bangunan lho. Ora enak atine, ora enak apa-apane lho. Angel omong karo dalang duduk dawet iki. Piye? Iya ndang, ndang, taruh ngomongnya ndang ah pisahnya lho, sing api ini lho ndang toh Desa Purworejo ngresiki desane warga warga Agung Purworejo ngresiki desane lair lan batine iso resik dadi desa sing barokah wis maksane kaya bodoh lahir batin ini kaya bodoh ngono model terus lahir batin, petuk kancane salaman, bodo-bodo, telek kucing, dowo-dowo angel iya ndang kurang komplit lho bos bener ya, bener ya ini lho jelas lho dek, angel-angel jelas lho nano bersih desa saurungnya muka kayak ada catetan lho iya, aku tak mau bersih desa saman roh ini nyampo kisah ini iki apa acaranya saya gitu? Bersih desa, nonton wayang, nonton sampean roh toh, bersih desa yang ini iki, bersih desa ya iki iki lho bener apa pak? Bener, bener dek, bener iki lho bener cah bener bersih desa yang ngene iki ngene iki bersih desa merah percaya tekone penonton, nggih pak nggih nggih lho iki lho ya bersih desa yang ngene iki nggih ya kudu iya toh ora kudu ngene bersih desa yang ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit dalang piye wi angel omongan karo aku mau aku mau ngono iki nek kapan sakrume memuni ngene iki mau nggih ta pak ngomong ngoten apa mboten ora ngoten kula opo opo sak menikian kena budek lek ya medun ditapuki medun ditapuki masyarakat sak nek mboten sampe budek sampean nggih kae lumangsaku acarane iki bersih desa bersih desa ngresiki desane ngresiki jiwane lan ragane opo tetegese bersih desa eh padha bersih desa ya kuwi tegese reresik desane gedheke rasa syukur marang panguasane Gusti Kang Murbeng Jagat. Apa enak kabeh ngomong malah disyukur-syukurne kuwi lho. Lah menjo ora aneh to. Wis desa syukur kapok. Wah. Goblok Pak Yudai. Piye lho ya. Kok ya enak ya jare piye ngono. Ngono ya. Alah. Nek Gusti Allah disyukure. Apa nek Gusti Allah syukur Gusti Allah syukur Gusti Allah. Alah. Kok pekok ae kuwi. Tak wangi kowe. Alah, jajal. Muni ana. Dik Cil, apa Pak? Mantune Pak Kadak. Apa Pak? Engko suwe-suwe tak idoni lho. Lha sapa? Lagi tak iwangi. Oh iya lali aku. Lali aku. Dah. Ayo. Berarti dhe sapa? Rek syukur salah ya berarti. Salah. Gedekne pamuji. Alah jenenge wong apa nek? Sakmene kan jenenge Gur Pamuji apa trimo sing jenenge Slamet, jenenge Rahayu, jenenge Pak Pakde. Goblok iki. Ora apa truman kuwi gur pamuji tok ora mungkin. Kae bulur kae asmane Lebu Sutiyem ora pamuji. Wah. Goblok. Sopir kuwe jenenge Arif Wireng kok. Ah. Goblok iki. Ya, apa ana gur pamuji tok. Wong kabeh iki kudu prihatin. Lho, alah elek sing jenenge Tolkiem. Lah kae bejo. Kae budi. Elek susune cengah, Pak. Cengah. Nyapo gur kuwi tok. Warga masyarakat diklumpukne terus dibong supaya iya lho Pak, aja ngomong salah. Lah kowe piye njajal ndang? Gak aku gak omong aku. Kudu omong. Kudu omong. Kudu omong. Aku wis yuda wis kok. Ayo kowe kudu omong. Ora omong tak antem iki kemalan. Manut ora? Omong ora? Omong. Ayo omong ora? Ayo. Pak, tak gede ya. Mah, ora. Ayo omong wae. Wah, ngono aku Pak ya. Ndang omong. Bersih desa niku ndang. Ndang. Bersih desa iki. Ndang omong. Pokoke nanggap wayang. Ndang, sok jaranan yo. Pokoke ning ruwate barang. Bersih desa nek sing nanggap. Lah. Terus. Bener kowe. Lah. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Eh, kudune piye to, Dik? Kowe goblok kowe, Pak. Bener nyatane nanggap wayang tenan ora nanggap wayang awake dhewe sesuk mangan apa. Oh iya iya iya. Bener. Bener.
Kowe dikae piro to? Apane? Mimamuni bener dikae piro? Urung. Urung. Ya salah berarti nah. Kowe. Ya angkrik. Wong ora disiplin kelakuan. Apa enak? Ya ora mesti. Ora guna gak wayang tok. Ora nanggap wayang tok. Halah, dede yo nanggap jaranan barang. Jaranan barang lho ora percaya takokno tambir lho. Yo. Maksudnya apa? Tambir. Aja jenengmu sapa ta? Sapa ta dek jenenge? Oh alah. Sudar. Oh alah dak kadak. Eh. Ora tuane iki yo iso aku kuwi. Dilone lho. Eh. Bener. Kok malah mbok benerne to. Lha piye? Salah elok lho, pake melok. Eh salah we. Asine wong telu lho sing bener iki tok. Lah. Mati. Eh, mau ditusul cinta pertamamu. Masuk. Alhamdulillah wonten dalu punika pun mlebet menika pecel kalian kerupuk. Alah. Lah kuwi lho enek lho Pak, aku ya omong apa to Pak ngene anane. Alhamdulillah iso sowan ning gone warga Purworejo. Purworejo yang kedua kali Pak Dok. Menghibur warga masyarakat. Muga-muga masyarakat seneng penggalihe iso terhibur. Terhibur tahun ngarep mbocok kapan meneh iso ngundang awake dhewe meneh. Nah, komplit sak dalange nggih dalang niki. Caos pangklipur ngarep iki mau mung guyonan. Guyonan tok. Tapi lo... panjen wis dawuh, bulura mau dawuh karo aku. Iya, yeah, Pak. Bulura, benjing tahun ngajar tetep jenengan Mas Redi tapi mben usah nganggo dagelan. Dagelan niki kuwi bulura. Sinten? Bulura. Dhe mau omongan karo sapa, Pak? Bojone Bu Lurah. Pak Lurah kamu. Ora Pak sing wedok lurah terus sing lanang Pak Lurah. Lah sing wedok sapa sing lanang? Bu Lurah bojone Bu Lurah lho, Pak. Pak Lurah. Pak sapa kuwi engkel? Oh sing putih mau. Putih sing mlakune tunu-tunu. Putih, ini. Putih awake putih, enek buntute. Eh kuwi sapi goblok. Kuwi lak ning kono mau iki sene kene iki mang lho, Pak. Oh, Pak kuwi mang. Ngomong, Pak Carik, Pak Carik. Oh, Pak Carik ta? Pak Carik ngomong. Piye Pak ngomong? Rencanane tahun ngarep bersih desa wi khusus dagelan tok tanpa wayang. Sing sing ngendikan sapa? Pak Carik. Jam piro? Setengah pitu. Setengah pitu. Sore mah ta? Sore. Dadi sik aku. Lha jenengan? Pak Carik ngendikan jam bar jam pitu awakmu ta? Jam 8 mbaleni ning aku. Pak Carik wis enek 20 taun nek pesen. Sapa? Pak Carik. Pak Carik. 20 taun kok. Nanggap dagelan tok? Heeh. Pak Carik to? Bapake Pak Carik arepe mati 20 taun wis pesen kok. Iya tetep dalange Mas Redi ning ora sang nganggo percil kuwi 20 taun kepungku. Ora lho Pak Carik nek pesen mulai Nabi Adam kok. Ora enek. Wong iso rung lahir. Bocah. Kowe cara lak ngapusi ngene iki. Kowe cara golek-golek tanggapan ayo. Warga masyarakat iki kabeh iki tara yo anu lho Dik mendukung program-program pemerintahan desa. Iya iya. Nyatane lho pembangunan ning daerah Purworejo yo maju. Pesat mlebu dalan kene iki kene iki termasuk desa kabeh Dik, kabeh termasuk keluarga bercelana berencana kowe. Eh direncanae nek ora nganggo celana yo tetep dadi kok iso. Iya iya iya. Iki warga yang hebat, hebat. Mriki pun guyub rukun ayem tentrem gak enek tukar patung, gak enek. Hiburan penonton sak mene biyane iki lho, Dik. Kabeh do madhep rene. Lho lho. Kowe pocol kowe to wayangane ning kene kok madhep rono apa piye kok. Ya genah enek ning buri do ngawur no adep-adepane. Apa kemen? Kudu jiki lho. Ora roh yo aku tas kudu kalah kok. Ya alhamdulillah lho Dik ya Pak Edi sesowan ning kene komplit. Komplit dengan sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 6, 7, 8 0, 4, 4, 6, 7, 8 ngenyek, ngenuwi padha karo ngenyek, ngenuwi jenenge ngenyek. Berarti mau berarti duwi karo bojomu kae wong loro ngono ya, masamu gede-gede. Ngenyek. Lah iki istri saya yang cantik ini satu, Bos. Ah, lah mau diitung loro ngono lho. Ora, ora sitok, sitok. 0, 4, mau 6, 7, 8 orang si jilo, roh, telu, papat, limo 6, 7, 8 lho ngenyek wih, padahal ngenyek wih ngenyek wih, masa orang papat buat hitung telu? Telu gue malah ngenyek nemen orang papat buat hitung telu orang yang malah kue yang luwe hake malah gede aku ya rumah saku, non saya bos dalam mbak pilih niki kulo setunggal-setunggal kulo tes ngeten asal bos wah ya jelas bisa laro mata apa bih mbak tes?
tak tes sitok-sitok lho Pak. Loro mata diengkolmu. Lah dites iki. Dites ngawur. Dites iki satu-satu. Yang dari sana dulu. Engko tak urut iki. Si. Aja iki dik iki karo sing lanang wanine ra umum iki galak iki. Oh, kuwi ngono. Ora lah kuwi saiki ora tek galak. Agak maju ke depan sayang. Hah? Sepote cah sing lanang ora kober lemu getake karo iki. Ngono. Sepote kereng. Kereng. Mangane roto. Angger digetak terus mengine kumat. Mangane kroto kok kuwi. Po. Sepot. Sepot alamu apa alaku? Alaku dedeg tak tu deg des ngono tok. Vital kowe. Iya, alhamdulillah lho dek saiki sing urgent ya wis gelem raup. Alhamdulillah dek. Saiki wis rodok lemu. Nggih. Enggak tek ngenes ta. Heeh. Yo bersama Vital Wulandari. Yo lho. Ye. Wis kutok ae. Singkat mengedek, mau sepat sediluk, mau curut tu nongki umbas. Sing swing kuai. Wow. Bagi alon-alon, bocah iso menik-menik koyok ngene iki. Jan, ayu, iki ayu, suarane ya apik. Dasare dhewe. Aja kerdalange ngubetne BPKB pinter. Keren to. Satu nada sayang. Apa isa ditinggal rapi. Lho. Beh. Hey, atiku. Rodok ndek. Namanya siapa? Vita. Vita. Okay. Lengkapnya adalah vitamin. Ya. Vitamin C. 4 sehat, 5 sempurna, bergizi langsung lep. Hatiku tiga weloro. Sebabnya apa? Nyapo. Gue seru wewet ini nyapo telang gue gilang. Cita. Cakapannya begini, mau apa? Hatiku tiga weloro. Tiga weloro sopo. Ditinggal rapi lo lagune. Wah. Masuk so wantet utangmu tenan gue kepalang. Gak maksudnya nyanyi toh gini. Nyanyi gini. Sabar. Nyanyi rumang samu mbok kira adan mbok piye. Atiku tiga weloro nyawang kowe dikowo wong liya ana wujute uliye salah rek nadamu salah tak becok lho sisi kowe kira salah nada apa tuh salah kowe lungset dia kulmu moncrot kuwi kowe. Hatiku tiga weloro. Paling coba tebal, ayo. Nyawang kowe digowo wong liya. Masuk. Nono lah, opo. Oh iya. Keyboardmu sing kleru. Wah, lah keyboard wis ning sel kok digone ning bass. Ora sakit bote. Anu iki lho, gitar tok. Gitar rock rasane. Lho, gitar opo? Kuwi jane keyboard silake kok kaya nangka to, Dik. Anu. Lah dibrongsong. Lho, lah oleh ngantek ora dibrongsong yo, silo men ngono. Pirang dino kas mateng kan sirah dikai karbi. Karbit. Baru dipangan bareng. Nadane. Keyboard rasa melok. Buat cengoh. Hati ayo pas. Hatiku tiga weloro lah. Ayo gede. Lo bener lo. Ape? Nyawangku ati kowe wong liya. Lo pinter lah iki. Ya ape? Pasok. Nono lo eh basmu kleru. Wek rasa wis. Meneng kabeh. Kene yo. Gendang karo gong. Gendang tok karo gong. Enak. Bareng-bareng. Musik kaya ngono lho ya. Oh ya dijak lho nyap. Enggak lemah. Lho piye? Sing kaya ora rumangsa. Kok kena dhek cakepane sing kleru. Wah, cakepane kleru apa? Musikmu iki wayahe bakul cilok bareng ya musik. Ejek ngene. Atiku digawe lara. Iki lho pasen ta. Asik. Nyawang kowe digawa wong liya. Bener iki dhek malan pinter. Loh. Salah mes, salah. Cangkemmu lho sing kleru. Eh. Goblok yang kolmu kuwi. Anu, apa iki? Cah gemblung lho, Dik. Aku sing goblok aku padha. Ora iso ana. Iki lho conto. Nuwun pangapunten ingkang agung mbok bilih kula mbok paring anu mbok kuwi. Ala kesuwen. Undang nyanyi kok. Nadane kuwi. Son
sempurna semiki rungset masih otak hutan jero ati hei rempak rempak atiku kowe ditinggal lagi iya lara ati iki. Gua laguku malah mbok walek tok to ngomaran. Kowe jare koclok kowe iki. Remek ana atiku. Lho iki lho, walek kowe goblok. Malah kleru gek. Padha wae. Iki lho sing jalan. Iki lho jajal iki lho. Iki lho. Iki lho sanyane. Iki lho. Bisa nyanyi. Ayo, lagune apa? Atiku digawe lara. Nyawang kowe rapi karo wong liya. Rapi, rapi, rapi. Terus ana wujude. Hei, bos, kleru kuwi kleru. Kita kok ana swarane. Ra ana wujude. Terus anto jalange. Geten aku. Iki lagune napa bos mboten panyunan. Entot nyapa lho wae iso. Ada permintaan. Nggih, kita. Lagune sawangan. Ini tak jajal sih. Dites, Dik, dites. Nadane jeneng sak jogete barang dites, Dik. Sawangan lagu Banyuwangi. Apa aku kurang gedhi? Gati, gati. Gati, gati. Baleni yo. Ya gati mesti dibun kok ape-ape. Aku kurang gati. Ya oke. Apa aku? Kowe ra iso. Kowe goblok kowe. Nadane keduren. Nadane wis nang nada wedok. Keduren nadane. Iku. Nadane keduren ora kena ditekne. Apa sih? Apa sih? Ora pas ape. Ya, dites. Sak jogete no. Nggih, kula tingali riyen. Dites nadane. Ibu no abano lah mau makan leren lah makan kau ni jurawani no cai kau cai cah jujur nongkoi repot musuh nongkoi dah sih dong song apa aku kurang gati apa aku ini kurang sayang apa. Kurang piye, cengkoke kurang piye? Kurang piye, Dik? Jogetane tok Pak sing pakum iki bocah. Anu mergane kan ditonton wong akeh paling tidak arep munggah barang ya kudu ekspresine piye, Dik? Paling tidak mlakune kan ya diwarai bisa. Ngene, kaya penyanyi elektron. Penyanyi dangdut arep munggah panggung sing roke sak ngene. Ha. Mlakune ngene. Hai. Selamat malam. Bapak-bapak, ibu-ibu, apa kabar? Assalamualaikum. Ya, bisa ya? Bisa ya? Ya. Iya aku bisa. Bisa. Ini dadi mlakune ngene iki lho. Iki langsung dijinjit ning ngene. Jet langsung. Hai. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam. Assalamualaikum. Ayo ayo. Jajan. Jajan. Nang ngene api ku tak jak elektron. Ha. Sira lho. Roke. Ora usah pokoknya mlakune ini lindil-lindil ngono lho. Nganggo serandal jinjit. Ah, maksudnya ngono. Cira lho, lindil-lindil. Eh, sese. Padha, kok kaya kebelet ning buri model. Iki katanya kok klepet dol, padha. Mlakune kok ngene lho, mlakune aja terus mbok ewek-ewek ning ngene. Ngene lho, dadi mentul-mentul. Lah malah kaya patok. Rada ceria, Dik. Nah, dadi mlakune ini. Oh no, kudu kudu. Ben apik. Enek tampilan lain lho ta. Apik no. Ya ora to, Bos. Iya nek ning panggung. Ayo. Eh ngene, delokne sik, delokne aku. Delok. Hai, bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam. Assalamualaikum. Nah. Ayo. Ayo. Cira lho. Las. Tangane. Ngene lho tangane. Lah, ayo aku. Eh senyum, senyum. Harus gedek-gedek. Ya. Kayu pinipinan. Nah. Ayo. Hah, ngene. Jangan disampaikan. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Duduk kuwi. Iki lho dilon to. Hai, selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Assalamualaikum. Ada gedhi. Burine mesti gedhi lah penyanyi elektron kae. Kudu dijebles ne.
Ayo. Kudu ndekne. Selamat malam bapak-bapak ibu-ibu. Nah. Assalamualaikum. Ngono lho. Nang. Ya. Ayo siji loro telu. Hai. Hai. Selamat malam bapak-bapak ibu-ibu. Assalamualaikum. Tapi iki kaya apa? Kaya apa cak? Kaya apa? Ya kaya wong gendeng kok. Heeh, manut kok ya. Api-api lan. Ngono kuwi. Ya ta? Ya. Kok dijajal sitok-sitok kabeh. Lah siap. Assalamualaikum. Eh, yuk, langsung ya. Sawangen masih bersama campur sarinya Indonesia yaitu Ella. Yo ben. Masuk. Hey, masuk.
Lubrah. Celik campur sari ini, iya, iya. Campur sari brongkos budoyo. Kok brongkos? Brongkos nongko budoyo. Oh. Lumayan dek, lumayan. Tak jajal saya pada urung kemampuan ini tak stabil. Sorry mau jajal itu 80% pada. Pakai standar. Tak ini pada. Mari ini dijajal saya luwe hangel, saya luwe hangel. Mlebu orang. Dek. Selanjutnya nih pun. Yarno atau si harusnya apa? Masuk bangga aku nyarno. Dugane sidene. Ki lho, nyanyine lho, nyitae lho, Pak. Lah sing apik ta, Pak. Yo, kidun para pamirsa. Lah. Alah, lho kowe ape ndonga apene berkatan kowe iki. Wis nang kowe lah kowe. Yo. Mari bareng-bareng kita sambut penyanyi yang nomor 2. Siapakah saudara-saudara dari kota? Dari kota Blitar khususnya. Ya, ya Pak ya. Ya ya eh. Nah. Kita tampilkan yaitu penyanyi yang nomor 2 yaitu Mbak. Yo, hai, yo, wah. Sahabat semua. Giliran Endasar. Yo, ayo. Hai. Yo, ya, yo, ayo. Ya, yo, ya. Karam jadun le. Hey. Karam jadun. Hey. Meten pe. Jadun, karam jadun. Dawa ya Cil. Dawa. Dawur iki wong iki ana kacang lan jaran. Wonge kalem. Samane ngapo lek karo aku kok ngono? Ora ora sayang. Kalem dik wonge kalem. Kalem iki wonge kalem tapi nyecret. Lah koyo-koyo ngene iki. Iki lagi iki njaluk kowe njaluk dirayu apa ora? Jalo no sing apik-apik. Ado, ado rayun apa to? Rayun to dik to, dik to. Ya ado, rayun. Lah sote. Ado, rayun apa to? Dik to. Batang. Eh. Jangkrik aku. Jelok. Arekmu ni sayang leru batang. Ngawur. Rayunan Pak Do. Sing teteh, sing teteh. Ya ya ya. Aja bojomu aja mbok seneni aku. Gak. Coba kak bojo to dek to, beh. Ndak Pak Do. Tangane lho. Iya iya. Cekel. Iya iya. Cek sayang. Aku begitu ingin mencintaimu. Eh, kowe aja mringi saya malah kaya kethek ngene. Wis yo meneng kowe. Hei, kowe iki lak dikene. Kamu tahu kan lagu India yang lagi ngetren sekarang? Iya, iya. Muskurai. Iso. Dirayu lagu lagu. Masuk, masuk. Muskurai. Raine percil kaya cempe. Muskurae, muskurae, percil koyo kere. Yuto ciangkrik, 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 endas mumblek dos, bledos. Belung pede. Aku gak rita mesti elek. Wi dalange. Apik le. Apik, apik. Masuk. Wong ganteng. Apik yen maca kece. Masuk, masuk. Didongakne endang bongko-bongko wae. Dalange.
kowe ayu gawe klambi biru. Aja nesu nek kowe nesu kok tak kentongi. Aku malah lara apa baru percaya mau lara apa boh tembung kui mau jo so tiga ini apa tuh salah yang gondi ini loh kan dekat kan kleru neng gondi rupamu ayu klambimu biru kowe aja nesu lah lagi lah kowe engko nek nesu kowe engko tak kentongi. Kentongi jarene ya roping telu tak kok konangan karo marotwamu. Lagu ngawur iki lho sithik sitok sampeyan nirane ndase. Nil gantine ndas pitik ngene. Ngene ngene lho. Selanjutnya. Nggih, oke kula urut ngene iki. Wah, asul langsung diurut. Yo, langsung masih bersama Mbak Punjong dari Kota Blitar, Dek Dok. Oke, oke. Ini adalah hitamnya Indonesia. Iya. Cantiknya Jawa Timur. Iya kita. Bersama dia. Yo, sepotong cah sing penak masuk di Punjong. Hao. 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 Sorek sepote dik sepote kakean ora umum ora umum irenge ana tejo-tejo sulaksana dik tejone wong anyar katon iya pak kaya pulung mimplah mimplah kaya duduh gule kedul-kedul kaya duduh bakso rada maju dik slening slening kaya entut entut sing mambu aja disedot terus dienget ben gak mambu. Entah tak diinget di kocok gitu biasanya. Lah jangan kan gak mampu ya diinget loh dek. Nak mampu diinget diinget. Dalam tut diinget dan gak mampu. Oh berarti entut diinget dipangan ya mutah pak doh kalau mas aku. Dek Punjung sayang. Nggih Mas Yudo, Mas Percil ada apa? Kita lagi-lagi berjumpa ada di sini. Iya. Kamu harus menyanyikan lagu yang sangat bagus. Apa itu dek Cil? Pak Do, apa? Mobil sudah dicat. Iya. Kamu masuk. Masuk. Menyanyikan segera dijual. Obatnya teh lah ya Cil. Ayo lagunya apa? Tolong. Apa, apa. Saya minta yang tadi saya bilang di bawah. Tadi apa? Apa? Saya yang bilang di bawah tadi itu permintaan dari panitia. Ada yang meminta lagu Banyu Langit, Pak Do. Oh, Banyu. Masuk, masuk, masuk. Anjing. Angin, angin. Angin, angin, angin. Jogete kok sing apik diwarai iki. Warai dik jogete tolong dikasih. Sampeyan ahli joget. Goyangannya dulu dikasih contoh. Contoh goyangane. Goyangane dikati. Ngene lho. Jong joget. Ketepong ketepong. Ya. Ketepong tok itu. Tolong ketepong ketepong. Tok dudut tak tok. Tak kendangannya dia nak terima ngono tok ae. Kenapa? Rasa gak kuwi lah aku iso. Iya. Entar. Suara. Suara. Tato gedak dut, tato gedak dut dut dut. Tato gedak dut. Kendangmu kekencingan goblok. Hah? Kendangmu kekencingan. Lali rata entas sing tak wiwi. Suara. Tato gedak. Ya. Jadi ngene yo, Jung. Suara. Tato gedak dut. Iki aku tak langsung kuwi deloken swara angin tak dung dentang du tak dung dentang du tak dung dentang du tak ketek kok kena udan lempeng lempeng kan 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 ayo benar deh rada melas nih jeng swara angin mendesah angin yes oh no yes oh oh no yes
apa tuh? Nah. Iki kita warai lho, Pak. Aku bagian pemerangsang. Kok rumah suara angin. Oh. Angin sing dadekno anak cil. Iso apa ora? Oh iya, Dek. Iya, iya. Nah, nah, nah. Kono kuwi tho. Ngono tho ae. Isa-isa oleh kereta. Oh iya. Rong. Atau kita maju sih ini lagi dundur nih masuk. Ya udah salah ya. Suara angin. Eh aja ngono dalam bangunan dia kering no kancane. Cah lam jowo malah dia serak serak. Lo kayak dikosek. Muncung ya buat nggak repot. Nggak KM repot. Oh suara ayo. Suara angin lah. Angin sing rindu ati. Lah yo ngono yo. Ayo. Iya. Yo bang ya kayak. Lah ampun. Ayo jong. Dadek no anak jong. Dilali. Yuda lah yang ngatain dua, dua ya. Yuda lah yang gila nih. Yang raro sama apa jualnya? Ucuk kan ngatain. Sama aku yang kini wajah. Raro, kok ngarep kita kerembu, kerembu. Dalangnya pengen lah, dalangnya pengen lah. Mat, mat, aku harus bisa nyawang. Masuk yang ngatain dua ya. Ada berenya sama Rono? Rene aja no. Ayo jom. Yuda mah, ambil Rene, yo. Nah. Suara. Dadek nonjok. Urok. Suara angin. Angin sing merindu. Iya, hei ya. Nyapa? Hei, aku barang yang merangsang tadi kayak aku. Nyapa? Nyapa? Keju kram kram gila. Kram itu petani. Tak kira lah. Pedet masuk yuk kita. Yuk kita tonjong lah, yuk genang. Yo, kono genang tonjong. Lu aku ya celonan tok ora tau nggih apa-apa. Selamat. Penak. Ya. Banyu langit masih bersama Dek Bu Buntu. Rong dadek nuju. Dadek nu anak njong. Yuk. Ya. Mas. Thank you.
Sita. Iki urung sing tayupan, Pak Dok. Saiki jajal tayupan. Tayup iki alus. Alus kalapane. Tayupan, Bos. Iso? Lho, iki lho. Pancen ahli joget. Joget ayo, aku percaya. Percil. Cak percil main ahli joget. Ahli, ahli babagan joget karo ngubetno BPKB ya, Dik. Iya, Pak, iya, Pak. Joget wiwit ko Solo nganti tekan Banyuwangen. Lah, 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 joget kabeh tak badok, Pak Dok. Apa nek sing ngene, Mom? Ademe. Dewi, bersama Dewi. Malam hari, Belong Pedet Club juga membawa seekor seorang penyanyi, juga seorang warang gunung. Dia cantik cerita bagian Rosalinda Diamor, Dewi Wati. Iya, hasil masuk. Bapak-bapak, ibu-ibu, iya. Luncak, luncak, ayo ta, masuk, masuk le. Tanda kalu mame, rupamu teng calone. Komplit apa dok? Napa? Iya nek tanda bedese. Asike belong ngono rombongan komplit. Nek niku wau belong nyiarne mosok seekor ngono ndak penak. Lho ra penak, Pak. Salah jenengan lho niku wau. Apa muni ngono? Heeh, mau muni ngono. Seekor, Bos. Enggak penak ngono. Ra penak ngono. Makan terus ditabuhi koyo on daerah duwe ekor lho ya. Sing duwe ekor iku ngono lho. Sampeyan lho ra ketang bundel. Dok. Tak ku nang ngarep tapi. Lah iya somben geretan memburi lawinu tenang. Geret mengguri terus dikempit. Banci dek, dek. Iki dek. Khusus awet dewe tayupan. Tayup, masuk. Tayup. Saka tembung tayip. Tayip. Artinya bagus. Iya, iya, iya. Tayup ditoto amprih bisa guyup. Nganggo sampur ben sampurno urip. Sampurno urip. Lah. Ngono Pak Dok. Sampure enak ora? Iki ora usah sampuran sik Pak Dok. Iya. Oh iki enak. Ayo. Ya sing apik tayupan. Nah, cocok masuk. Weh. Anone napa nggih? Non sewu gubuk asmara. Gubuk asmara no. Tayupan. Gubuk asmara. Nyingkar lho Dik sing bawa. Ya, oh, sing bawa. Bawasi iki kan. Heeh. Bawa nono to Dik, bawa nono. Rakit kang mung kae-kae wakil. Mas Katio, Mas Katio, Mas Katio. Kakek, yo kek. Bobo. Kek, rupamu ireng. Yo nek, nenek. Rupamu ireng. Ayo plekek. Ya. Kakek rumahane rumah kulit-kulitane ada kok Bigson to, Dik. Nyekmu iku iso. Rodok klawu-klawu piye. Elek betane, Mas. Mas kakek duwe keistimewaan. Napa, Mas? Lah sing bawa iki di bawa iki dicondro. Mas dicondro dalam arti karo cengkok. Ngono sing bawa wita sing nembang wita cengkoke wis beda nek. Apa ya, Mas? Jajal es Dewi kok piye sampean? Jajal enak. Suarane yo pas-pasan jan. Iyalah kakek. Kakek ora ngono kuwi to kelakuane, Dik. Nyingkar nyingku. Sece. Jajal. Jajal iki omong ngene iki aku omong bare di jale. Ingkang nembang gubuk asmara. Vita. Ini beda, Jajal. Vita duwe dhewe. Ora mungkin padha karo Dewi. Ningkar ningkur. Nah, kita kita. Umpama. Punjung. Punjung nembang gubuk asmara. Bawane piyene ndek dhewe. Ningkar nying.
Oh iya iya iya. Iya. Padha irenge enggak iso deh. Ora iso tempono. Konslet konslet dadi nggon cangkem-cangkemane rada aneh. Iya iya. Lanjut. Wiwitan ingkar ingkur standar di jabi awal dewi apa mau gelem ya? Iya sih mau saking gak gelem ya kakek apa? Terus tekan anak lingsem yang kamu mutan gregele lho elek blas apik awakmu yo to apa gregel waduh mas aku sono sing elek aku iya pak karo aku yo pak yo ya timbangane diwale pak to malah jebol malah lelampahan dina aja dah aja kangka terus isa turu terusan awas garapke milo hati-hati yo tresno tulus nadyan iku bukas moro Jom Cina ni lo nanti jajan ni. Si tekan Cina dia lah kayak Singapura. Maka. Ya kok? Yen liwat aku kelingan, ku bengkai biar tak goleret. Ingat jaga kapak tulis. Masuk.
Ayo jan bungali. Thank you.
enak ya. Nah. Masuk. Enggak. Cek. Nah, kowe mburi ku glundunge penak. Wis aku ndek sore bar suntik kok wis. Rumah aku wae. Wong enek jaranan barang wis gubuk asmara sak bosoke kok. Kowe rumang saku. Wis bos lagi aku manut sampean kowe darani aku gak ada bojoku. Yo, emang ati unggahne, unggahne. Nah, yo ganti profesi. Sak pasti ngene. Lek awakmu karo bojomu harus bendina to, Dil. Nggih, nggih. Yo disalin. Yudha. Mboten kula kalih niki. Ora, Yudha ben karo bojomu kowe yo karo duwe. Wah, aku kan gudi kae. Iya, yo kelempoken. Sing tak gugu sapa? Lek awakmu karo bojomu kabeh ora kaget menyu bojone kok. Padha karo aku karo kabeh ro, ora kegi. Ora as, ora bikin surprise. Nah, saya diganti, ngilih dilut. Wong yo ora tatu. Bah, Yuda disini megang metengan lho Yuda. Halah lho ora tak apa-apane paling tak tutul-tutulno pinggire ngono. Kowe karo Mbak Dwi. Anu, belum mbok pukul kalih pujung ngono kalih niku napa. Eh, kae wayahe kabeh wis. Wah, gedhi tenan lho kuwi. Wah, sumpah kuwi. Ya, dungane caloro. Hmm. Mata, mata. Ayo, dungake caloro. Yo. Lah, ya dah, sadu lah ini sadu. Sadu apa itu? Nah, apa itu? Apa? Podo karo piyanyi nih, karo bori Mas Percil kok. Lah, apa itu? Apa? Apa itu? Apa itu? Awal sadu muni laras belas. Ki bote ketek laran dipedhot-pedhot iki, Pak. Halo Mbak Deni, iya, apa Yudha kabar? Kangen bingit. Iya. Iya, Kak. Eh. Oh, tak becok cengelmu kowe. Eh, nyapa? Lha nyapa? Eh, Mas. Seniman. Seniman di panggung. Ning mburi bojo. Panggung milik bersama. Mulai ya basa kuwi kowe. Ora maksud milik, kowe iki arep kenalne sapa? Iki sapa mbanggep sapa? Mbanggep sapa? Mbak Deni iki kancaku. Mulai cilik umur 5 taun iki dolanan awer adus bareng. Lho. Nek gak salah e nggonmu bokonge ning kene nek toe ya sing kene. Ha. Biyen pas wis rono. Wis rono. Wis rono to. Pas kowe adus tak kosoi umur. Jruk. Ha, wis jelas to, Jo? Do pisan. Jelas. Heeh. Oh, cilikane awer ora bokonge toe. Berarti rong dhisik awakmu timbang Precil. Kanca kecilik. Apa kenal? Apa kenal kowe? Jo tak takoni sik. Eh bener Mas Jomre Yudha. Pokoknya dia ini enak toy bener ora? Enak tapi enak perubahan saya kira. Apa ya? Neng di. Tak leh tengen no akhirnya. Toko ngalih yura kena to. Siapa iki siapa? Bangkit siapa? Iya tambah. Bicu bicu. Si ngomong sopo. Nah. Tamu ni Pak Naryo. Pak Naryo. Pak Naryo lo ramen aku ya naik sampean kok. Lah Pak Naryo karena aku pelak pemulang. Pemulang apa nih? Sapi. Sana kenal tak? Kenal tak mbak? Kariki kenal tak? Gak kenal. Gak kenal. Duh. Ngaku-ngaku bojo lho. Lah kok iki piye? Yudha tok kantakono tak idoani tenan ki malah kowe rumah aku genah-genah bojo. Iki sapa? Bojoku. Kela bojomu iki. Nek nyata-nyata iki bojomu jenenge sapa? Deni Kristiani. Eh, Dudu. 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 Eh, Deni Wulandari ya. Lah. Berarti kleru berarti. Kleru kowe. Ngono ngaku bojone. Marang tuamu lanang jenenge sapa? Pak Naryo. Pak Kadak, Pak Kadeni, Pak Kadak, Pak Kadak ya, Pak Kadak, gonku jenenge Gopur ngarepku, tuh Apep, Apep anake ngawur toh, sampean ki ora usah ngaku-ngaku, ini lo, mau aku lagi, ki, lo kok iso mau lah, wong nyatane teraku ki bojomu kok yo, iya betina mutah aku rasa kamu, sampean ini ojo ngono lo mas. Mas. Rumah sama ya, bojomu cap kontol yang lu papi iki ngono arak Jawa deh. Rene
Wah, wis rambut mawur iki. Ya ampun, masalah lho, kabeh. Mbak Deni, lagi roh aku. Rambutnya, iki asli apa palsu iki ya ampun iki? Lah ya asli apa palsu to? Ketok palsu iki, iki ketoke kok sungket to iki ya ampun. Palsu lho iki rambutnya iki palsu iki. Monggo sing mboten sing dereng-dereng monggo dijambaki rambut kula. Ya anggrek kancane mumet gede ini ya. Cak Yudo karo Deni ketemu kan ragu-ragu lah. Akrab saya makmu. Oh jadi bojo eh. Gue di lo pas. Aku dia kebosok lo karo. Lagi kek ini udah bongko aku. Sing ini nek bengi cilik. Nek adem deh ngempes. Loh, sing mesra kaya Mas Yudo karo Mbak Deni ngono kuwi ngapa njaluk kerupuk orang kerupuk peluk eh ora jangkep ora kono iki ayang ayang enok iya ayang udah kita jalan-jalan iya. Kita nanti tidur di hotel bintang 5 ya iya. Yang AC-nya seger iya. Hotel mah ora nek anake gubuk lem gubuk ora nyenengne bojo nyenengne bojo ngamuk jagal kodak Yudo aku kuat ning hotel kuwi jagal kondang iso ah opo nggo wedok kita di restoran Chinese food aku milih makan cumi-cumi cumi-cumi lengkrek tenan sama hamburger ya hamburger enaknya tiwul kuwi lho ora gaplek karo tiwul. Habis itu kita ke Pantai Kuta ke Bali, kamu pakai bikini, aku juga pakai pakaian renang itu. Kita berenang bersama. Aja aja, aja. Kowe njaluk bikini. Eh, goblok Yudo iki mancing ya mancing. Apa? Bikini kene teng pecetot no kowe. Loh, resiko lho ya. Resiko. Resiko di bojo. Sing enak lah kene welute lho, Dik. Lah, kamu ngrumat bojomu piye kok? Piye amre amre segere piye? Bikini. Kita nanti potong rambutnya ke salon ya. Iya. Habis itu kita krimbat. Terus kita aku ya kuwi. Krimbat. Kita facial maskeran. Facial maskeran pakai lulur madu sama mandi susu. Iya iya iya. Iya engko tak komoli, Dik, engko tak komoli. Iya tok komoli, malah kere. Kere. Kita naik pesawat ya nanti itu pesawat yang itu lho apa namanya? Ora duwe wong ngono. Pesawat itu lho yang lah wong sugih kok. Yang sikiling. Iya sikiling itu. Oh siliting. Sitiling. Wah rumangsaku. Kamu mau naik apa? Pesawat ya? Aku pesawat. Ora cukup kursine awakmu. Mas, nanti aku belikan mobil Alphard ya. Ya Alphard, iya itu yang pintunya buka sendiri. Ini kok tak silene dalange lho ijete lho dalange. Mo enak. Lho. Mo enak. Pian tau duwe ijet kentul kentul kentul. Ora duwe ijet. Ora duwe. Apa-apa nyanyi. Kita beli kasur yang empuk itu lho. Spring bed. Iya yang bunyinya kreket kreket kreket. Aduh aduh aduh. Makin sayang. Kowe lah yo nyenengne atine bojo to, nyenengne atine bojo. Lah kono iki kasur kreket terus sampe lah iki sampe jebol malah kreket-kreket. Ora kena iki spring bed kena galar kowe iki. Mas aku nanti kalau pagi iya. Minumnya susu ya Mas. Susu ya, sama aku juga jus ya. Sama jus, jus avokat ya, biar kulit kita putih. Iya. Iya yong, kok tak kayaknya jus. Kowe njaluk apa? Avokat. Isi salak sing enak. Kuwi rada sepet-sepet piye lho. Sama itu kamu aku belikan kamu kalung, isi sama gelang, cincin, yang pakai di kaki, itu sama gigi juga ya. Wes ora usah. Iya iya iya, tak tukone tampar kendhat. Ya tak karo bojo kok ora iso romantis. Ora iso romantis. Mbok kaya aku ngene iki. Mbok kaya aku ngene iki tak rangkul ngene. Awakmu dirangkul lha iki lho ora teko iki lho ora teko. Kowe angel lho. Berarti ora sayang kuwi. Ora jane sampean. Ora mesra, Beb. Iya sayang. Rungokno tenan. Wah, aku itu sangat wah. Lha to bos lengene koyo cagak piyakan. Iki lho sawangan, iki lho sawangan, sayang. Iya. Pipi kamu berkeringat. Aduh. Nah, ini kelo. Lah iki ra kena lho Pak, kudune iki nggih kloso lho Pak. Lah iki. Enggak kena karo ngono kuwi terak, ora ngrembes teles anu ki. Keringet teh anu lho Dek. Mesra ngono kuwi
Piro. Mana? Pipi kamu berkeringat. Ah, pipi. Iki ora keringet nyumber iki ae. Pipi kamu berkeringat. Pipi kamu berkeringat. Iya. Adek pesa. Adek acar muka. Kosok-kosok. Eh, jajal to, Bos. Anu Bos gedhi lho. Malah pindah aja. Iya. Aku pengen duduk. Ini aku bangku sayang. Enak banget. Tak koyo kuwi, koyo kuwi. Dek, kowe iki bojo lho. Itu lihat kudu sanyane ati wong wedok. Eh, lha iki rasane boleh iki. Tikel papat. Ayo. Wah, mbak to cel bangkunen to. Ngomong isik-isik ae. Pangku. Lah ngadae ra cukup lho, Pak. Ala cukup. Ning manut to. Ning manut wong koyo ngene kok dadi ada. Piye to, Mas? Oh, semper, Pak. Makanya olahraga. Apa bojone diragati? Ora ning ngono sesuk-sesuk olahraga dadi paribasan. Sikile ceklek. Gak iso iki kudu dandane Pak iki, Pak. Lah iki wis kaya kene paribasan. Gak kena wis sikil lu gak kena. Iya iya. Aja kaya ngono ta. Ayo ayo tak pucai. Wis ora kena lho, Pak. Wis ora kena sumpah. Iya iya ora. Lah iya. Wong diomongi aku iki paribasan. Lah iki jagae lah. Ora wis tong iso to kadhe sejek to. Iso lho ora. Tak pucai tak ora wis to. Sik angel lho, Pak. Tak gocai. Iya. Kowe lak polane kon nembang langsung lho, Bos. Tukang las cedak-cedakan ning ndi ta? Iya lho, Pak, iku lho. Umpane kaya ora gandeng lho, Pak. Dipaku. Heeh. Tak gocai. Ya wis ora mbok gocai ra masalah. Ada apa sayang manggil aku ya? Eh, iya, ada apa sih? Pak. Kowe iki. Sok kuwi kok. Rumangsaku mari, Bos. Tak gocai. Lah. Mas. Aku lho masih rontok. Aku cek. Gara-gara awakmu lho klepe jebol wae aku. Kok iso jebol sampean ki tresno aku pura to. Wes, tresno timbangane akeh-akeh ngomong kok malah ya. Tresno. Wes, aku tresno ya sing apik. Sing apik piye to, Pak? Mesti omong ya sayang. Aku lihat pipimu itu lho. Sayang. Wow, ayo keringet nehno. Bolak-balik keringet. Biacok cengelmu tenan kok malah. Lho kan nembang lepas, nembang apa lah? Lho ya saya mesra nembang cuma ngeluruh, yeah. Ngapik sing mesra masuk arah bojone dijarne, ngono kita sepiye? Jar lihat diapaknya nih, kaya ngono lho diapaknya dijejeri ini lho disanding lho ya paling orang kaya aku lho lho ini aku lho kelet terus, kelet ya sih kita kelet nih kaya angka 10 seri kok bisa angka 10 pripun tuh Pak? Lah napa kula iki gedhi ngono apa piye? Lah, syukur, syukur Pak. Syukur. Rumah sama aku ya apa gedhi ngono apa piye? Aku ya ora gedhi, Pak. Ambo. Lah. Apok kowe. Syukur kowe. Senan ana kowe. Rumah ana idan ana yuda idan ana. Lho, eh kae lho. Masane yo wi. Heeh, rumahane apa aku gedhi. Ora, kowe enggak gedhi. Ngomong enak sing ngelokno lho Mbak kono-kono lho. Iso kaya budoser. Budoser. Seneng ora. Untuk budoser iki Magicom. Lho gegeden. Mau ngomong enak sing rasan-rasan lho Mas. Rasane piye? Oh cantik bojone Mas Yuda timbang bojone Mas Dede. Eh enak sing ngomong kono akeh sing ngomong. Sing ngomong sapa sih? Kono sebelah kono. Ya cel tak kono. Tak kono ra percaya. Tak kono Mas. Eh cantik istriku apa istrinya Percil? Lah. Bosok kowe bosok. Cah cilik ora ngerti wong ayu. Tak tekane. Ngerti wong sanjane tekane. Cantikan kula napa Mbak Dwi? Mbak Deni. Ra ngrungokne. Kono ki bolone, kono ki bolone Pak Naryo kabeh. Ki lho bolone Mak. Sisi kene. Kene lho. Tenane. Kene lho kene, tekok kene lho. Tenan ae. Iya. Awas e. Ya santemi kabeh. Iya. Ngene tekanan iki cengene. Kene bolane Deni. Lah bolaku. Kala, kala. Lah. Wajahe ketara. Ayo. Kenal ae. Omong ngono, Pak. Lho urung takok wis ngono lho urung takok.
takok. Urung takok elek. Tengahe lho ketoke tengahe lho. Sing tengah-tengah karo kuwi. Sing tengahe lho. Eh muni elek ngerti ora? Mergane mbiyen tak tolak ke. Iya ketoke ngono ketoke. Sing tengah dhek. Sing tengah lho ketoke. Niki nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Kula kalian Mbak Deni menika ayu sinten. Loh neng dhewe neng dhewe alah. Aja muto cek. Wes. Ora. Ora guyon-guyon kon ayu kowe asik ayu. Ayu sampean. Omong to cel. Cel. Cel ngarai mbok. Wes ayu awakmu ayu iki lho. Wo ya ampun langsinge. Ayu langsing. Iya. Dhuwur putih. Ya Allah. Sing delok picek. Ya Allah. Apa-apa kan mau nih enak cecek nih lo mas karena yang darah gitu lo kayak cecek dia bahkan kadal soyo ngunor bujuk bang ya gerakan banyak ya deh oke masuk oke sayang bisa iya sayang dua-duanya ya kalau ini bisa kalau itu bisu oh berarti rasa omong bisa iya bisa saya kau somohan hot enggak Cak Percil? Cak Yudho? Iya. Seneng nih gue liat keliwat jadi seneng gitu. Wayang orang mungkin alio tontonan yang tuntunan. Leres. Tetapi kewajiban sedilo. Mungkin sinambung gini keguyonan. Siap. Oke. Tetap di tengok Purworejo sak pengerku lo kali penjernihan tetap rahayu. Amin. Sarwopin lagi. Iya. Malukon lakun yang lekas Lukit talen lo tenggit